Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Bangun komunitas utawi paguyuban temtu bangun gesang sesarengan sing sae, sing bungah lan temtu setunggalan-setunggalipun samilung tinulung anggenipun sesarengan lelono ing alam donya. Mila betahaken kautaman-kautaman lan temtu manah ingkang jembar saengga saged nampi karakter ingkang benten-benten, sikap ingkang mbok menawi sok-sok boten laras kalian menapa sing dados pepinginanipun kula panjenengan pribadi. Gesang sesarengan betahaken sikap andhap asor lan lembah manah. Kalih kautaman menika penting sanget supados kula panjenengan sami ngadepi gesang sesarengan, ngadepi karakter tiang-tiang ing paguyuban utawi komunitas kula panjenengan saged tetep bangun katresnan tumraping tiang-tiang menika wau lan boten namung tumrap sing awake dhewe senengi, ninggih langkung-langkung sing kadangkala adamel manah menika anyel. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Rikala para murid ngadepi maneka wani sesanggan utawi karibetaning gesang, mbuh menika menggaing kabetan-kabetan kangge bangun kabegjaning gesang sesarengan menapa dene ngadepi tiang-tiang sing sok-sok benten karakter sing ora gampang awake dhewe tampa. Mila sikap pandhapasor lan lembah manah menika dados rana anggenipun kula panjenengan sansaya tinarbuka nampi sedaya tiyang ing gesang kula panjenengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 28 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika marang para murid, "Mara sowano aku kabeh wae sing krenggiyek kabotan sesanggan, mengko dak paringi enteng pikulanku enggonen lan meguru marang aku. Awit aku iki lembah manah lan andhap asor, mengko rak lejar atimu. Awit pikulanku iku kepenak lan sesangganku enteng." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin.
Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para murid dalem dikersakake Gusti tansah sowan mara ing ngarsa dalem Gusti rikala gesang keraos awrat. Sesangganing gesang kados-kados sampun boten kuwagang anggenipun mikul utawi manggul. Nah menika penting kangge kula panjenengan sami rikala kula panjenengan nggih ngraosaken lampahing gesang menika kok terseok-seok ora gampang rasa-rasane sansaya abot. Nah monggo sansaya tekun anggenipun sowan ing ngarsa dalem Gusti. Gusti paring kasagahan bakal maringi manah sing lejar saengga sesanggan ingkang kedah kula panjenengan pikul menika ing sakmangkih kraos enteng. Apa-apa kuwi nek dipikul kanthi bungah kanthi manah sing lejar luwih kepenak tinimbang kanthi manah sing sombong utawa manah sing gampang emosi baperan lan sapanunggalane. Para murid ingkang dipun paringi kuwasa cawe-cawe ing pakaryan dalem Gusti asung kasarasan dumateng tiang-tiang sakit, luwari tiang-tiang saking bebandaning roh-roh awon lan setan, sarta martosaken kratoning Allah sampun cepak. Tantangane boten sekedhik, boten namung sacara internal tumraping tiang-tiang Yahudi, ning ya sacara eksternal kathah tiang sing dereng nampi Gusti Yesus lan kepara mungsuhi Gusti Yesus lan temtu kemawon para penderek-penderek dalem Gusti. Anggenipun ngayahi timbalan, para murid bakal ngadepi maneka warni tantangan lan ancaman kados mendo ing tengah-tengahing aswajak. Para murid kedah gadhahi spiritualitas utawi semangat rohani sing kuat bilih Gusti tansah manunggil wonten ing pakaryanipun para murid. Gusti paring gegambaran sesanggan ingkang dipun pikul dening para murid menika enteng, aja dibayangke sesanggane abot. Yen kula panjenengan tasih mrangguli ing dusun-dusun utawi nggih jaman semanten, kathah simbah-simbah menika yen mikul utawi manggul kuat banget, ngasih sok-sok nggen pundak menika tuwuh pothoke dadi mendukul ngapal. Merga apa kulina mikul, mbuh kayu kiwa tengen pirang bentel, mbuh kuwi kursi utawa meja dipikul. Lan lemikul ora mung cedhak, kadangkala ngasta kayu bakar saka ngalas neng omah, saka omah didol neng pasar, utawa yen bakul-bakul jaman rumiyin mikuli keren didol. Lan menika saged dilakoni kanthi tekun kangge menapa? Kangge nyukupi butuh. Ning jaman kula panjenengan jenenge mikul manggul menika wis ora biasa. Saengga yen kedah manggul utawi mikul sesangganing gesang, sok-sok ya terus mak ora kuat, ora tahan, abot sithik wis mengeluh lan mengesah. Nah menika bentene kalih simbah-simbah jaman rumiyin sing sampun biasa mikuli sesanggan sing abot. Mila urip sing abot nggih boten dadosa perkawis. Dahar mung karo uyah ora masalah. Wedang mung tawar tanpa gula ora masalah. Kepara malah seneng wedang sing pahit, sing kenthel. Kadangkala ya mung mangan mung nedha tiwul utawa gathot utawa gaplek tanpa nasi ya ora masalah. Kepara lidahar ya mung pisan tok sedina ora masalah. Malah sehat-sehat jaman rumiyin nggih arep ning gereja kudu mlaku ora masalah. Ning beda kalih kula panjenengan jaman sakmenika. Para murid dikersakake Gusti supados nggadahi daya tahan sing kuat, sing teguh, sing kukuh anggenipun ngayahi menapa sing dados tugas timbalan para murid ing tengah-tengahing masyarakat. Mugi-mugi kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem ing jaman menika anggenipun bangun paguyuban, anggenipun asung paseksen menggaing katresnan menika nggih
tansah nggadhahi daya tahan sing kuat ngadepi maneka warni tantangan lan sesangganing gesang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.